aja pisan-pisan wani karo wong tuwa, aja pisan-pisan gawe gelane wong tuwa, bungahno senengno mulyane wong tuwamu. Lanipun nuwun sewu, mumpung menika wedalipun wedal ingkang sae, wulan ingkang sae, kula ngajak dumateng panjenengan sedaya, monggo sejenak kita tundukkan kepala, ndonga ning gone wong tuwane dhewe-dhewe. Donga ning gone wong tuane dhewe-dhewe sing isih urip didongakne muga-muga panjang umur, akeh rezekine, sehat awake, tutup gone momong anak putu. Allahumma sing wis kabundut, sing wis sowan ana ing ngersaning Gusti didongakne muga-muga padang dalane jembar kubure, diapura dosa keluputane, katampi sedaya ngamal ibadahe, kapapan ke kadaku umat Kanjeng Nabi lumebet swarganing Allah Subhanahu wa taala. Allahumma niku calon penduduk swarga sing nomor 1. Nah, calon penduduk swarga sing nomor 2 niku cirine napa? Lisanun fasihun, wong sing iso njaga latine, wong sing iso njaga ucapane, wong sing iso njaga omongane kanggo ngomong barang sing apik, ora dinggo maido, ora dinggo nyacat, ora dinggo misuh, ora dinggo gibah, ora dinggo rasan-rasan. Iso njaga latine, njaga omongane, njaga lisane kanggo ngomong barang sing apik, ora dinggo gibah, ora dinggo rasan-rasan. Wong sing kulinane rasan-rasan niku biasane wong lanang napa wong wedok? Lanang napa wedok? Lanang apa wedok? Gak, aku manut sampeyan Bu ya lanang ya. Wis lanang, ngalah mawon Pak, waduh. Timbang ku mulih dicelatu wong wedok-wedok ora. Nggih Bu, pancen sing cerewet sing tukang rasan-rasan iku lanang. Mulane anggere wong cerewet iki mesti tareh yo lambi-lambi lanang. Nggih Bu, bener nggih. Wedok tanah yang menangan apa ya bapak-bapak mbiyen yo gagah ganteng-ganteng, perkara rabi karo kowe bendina mbok sentaki malah kuru-kuru lho lho. Menangane ramum wong wedok-wedok numpak sepeda motor ngritingi ngiwa minggo ya nengen. Diloroi malah nyente nyapa aku salah apa? Cerewet wong lanang. Wong kliru wae diloroi malah nyeneni. Nggih napa nggih? Modelmu aku apal karo wong guyung ya. Iya ya le. Iso njaga lisane, iso njaga omongane kanggo ngomong barang sing apik nggih Bu nggih. Ora dinggo maido, ora dinggo nyacat, ora dinggo gibah, ora dinggo rasan-rasan. Wong ning desa niku kula apal wong 7 karo ngrih ya cedhak lho. Dumplengan karo guyung ya padha sak kabupatene. Dadi kula niku karaktere wong Ngawi, karaktere wong guyung niku apal. Kula niki pun survei, ternyata wong nyumbang, wong buwuh niku enten 3. Enek sing wong nyumbang, wong buwuh pertama niku ikhlas. Sing nomor 2 silaturahmi, sing nomor 13 gak ikhlas. Kula pun survei. Wong nyumbang ngene wong duwe gawe, wong buruh ngene wong ewuh niku enten 3. Enek sing ikhlas, enek sing silaturahmi, enek sing blas gak ikhlas. Nyumbang sing ikhlas umpamane Sriatun duwe gawe, Lastri karo Darmini nyumbang. Enek jenenge Lastri. Iya. Sriatun duwe gawe, Lastri karo Darmini nyumbang. Wong loro mlaku lungguh meneng anteng, subuh apa ya dipangan, sego pupuk dipangan, es podeng diombe, kerdus ya digawa mulih.
meneng anteng bar nyalami sing duwe gawe budar anggenipun panjenengan kagungan kersa hebat daharane mirasa hiburane nggih sae matur nuwun sanget nggih mugi-mugi anggenipun kagungan kersa sukses niku nek wong buwuh wong nyumbang sing ikhlas sing nomor loro nyumbang utawa buwuh silaturahmi Sriatun duwe gawe Darmini karo Lastri nyumbang langsung salaman Bu Sriatun gak iso suwe-suwe jek telung nggon ya lah sing nomor telu sing buwuh sing nyumbang belas gak ikhlas Sriatun duwe gawe Darmini karo Lastri buwuh lho awet kok ngomah wis cerewet lungguh ya apa-apa dipaido metame jabang bayi nyuguhi soto duduhe kaya uyah jaran sambeli kaya remason mine kaya kawat ngene ya disuguhne delok to tapene lho kecut jadah saking atos Bandung lo kirik nganti semaput cerewet ae enten apa mboten rasah tekok wonge teko pura wis mrumpuk lho cahe kabeh mesti dipaido mulih wong loro lho Lastri karo Darmini metame jabang bayi nyumbang 100 asul-asul dapure kaya ngene lho senes Lastri sampean lho Bu Lastri sitoke iku sampean krasa wong kok isa sing iso jaga lesane sing iso jaga omongane kanggo ngomong barang sing apik nggih Bu nggih ora dienggo gibah ora dienggo maido ora dienggo rasan sing nomor telu wong sing sok emben calon mlebu neng swarga niku napa qalbun tahyun wong sing duweni ati sing resik sing nyambung karo Gustine sing nyambung karo pangerane ora duweni sifat srei dengki jae lan metakil karo tangga ora gelem nyopo karo dulur gak gelem akur tanggane tuku kulkas atine panas tanggane tuku gelang atine melang-melang tanggane tuku kalung atine bingung tanggane tuku ceret lho mencret saking sereke saking regete atine ora resik ora gelem nyambung karo Gustine wong nek duweni ati sing resik sing bisa nyambung karo Gustine tansah eling karo pangerane ala bidihlahi tatmainul qulub hanya dengan mengingat kepada Allah hati ini akan menjadi tenang hati ini akan menjadi damai eling karo pangeran tansah eling karo Gusti Allah salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bibis wa bil hadi laku ngalor eling Gusti mlaku ngidul eling Gusti mlaku ngalor eling Gusti mlaku ngulon eling Gusti salatullah salamullah ala toha
lil badriya Sallallahu Muhammad. Tapi adruwe niki saking grup pundi Pak niki? Silva Kolbi. Nggih, saking pundi? Oh, lokal mriki. Hebat, saya tepuk tangan kagem madre niki saya. Ganteng-ganteng, ayu-ayu, wis seragame barang yo yatim piatu. Vokale Mbak sinten asmane? Damel mik. Asmane Mbak sinten? Sahwa. Sahwa. Tesik sekolah? Tesik. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas kalih. Mbak Sahwa kamu pakai baju merah ya? Oh enggak? Enggak. Ya memang cinta itu membutakan mataku. Sekolah kelas pinten? Sampai kelas pinten? Kelas kalih. Sik iki rada nyantol-nyantol. Kelas kalih napa? SMP. Lho SMP gedene sakmono sampean. Ya SMA lah ngemplok gurune iki. Nggih, setunggale Mbak sinten? Asmane? Fani. Saking pundi? Uyung, kelas pinten sekolah? Kelas 2. Tunggal napa? SMP kok cuwilik men sampeyan. Tak gede, tak cuwilik. Lho malah ngelakne kaya cacing. Ngawur ora wae mboten nggih Pak nggih. Sekolah sing pinter nggih. Sanawi napa SMP? SMP. Nggih. Tunggale Mbak sinten? Via. Mbak Via. Dalemipun? Uyuh. Wih, jan. Wong wedok yang geruntune gingsul nek mesem mesti manis. Tanggoku ke sak cowangkem malah gingsul kabeh. Bareng winginane wayah salat Id geger wong sak lapangan. Biasane lak beto sajadah lah sajadahe teles lah pas sujud lha kok untune nyantol karpet lho. Wong adek karpete ketut geger wong sak lapangan. Sekolah kelas pinten panjenengan? 3 SMK. SMK pundi? Dari kelas pinter nggih. Solehah nggih. Tunggale lah sapa nggih? Angin dalemipun. Kelas pinten? Kelas kalih. Wih dhuwur lambe nek tai lalate. Mara tuwaku nang pipik gedhe kita tai kebu sami. Kelas pinten sampean? Kalih. Kelas kalih. SMP. SMK. SMK. Tunggale? Sepi. Kelas pinten? Kelas 3 SMK. SMK. Tuwek dhewe berarti kowe ya. Terus sami kali sampean. Nggih, hebat jaman. Sae niki hadir wae. Ngeten iki tanggapane pinten, Mas? Tanggapane pinten? Cara 3 juta wis jalan ya. Jalan ya. Tenang jalan. Tanggal 8 Prei. 8 iki. Prei. Wah, kok ya padha ya aku ya Prei. Pemenek wis arep ngelok kowe ngono lho. Mbak yo padha Prei ndek. Eling tan wonten ngersanipun Allah, eling wonten ing pangeran, ati punika akan menjadi damai, hati menika akan menjadi tenang. Menika calon penduduk swarga sing nomor 3, duweni ati sing resik, sing bisa nyambung karo Gustine, sing bisa nyambung karo pangerane. Sing nomor 4, calon penduduk swarga ingkang nomor 4 menika napa? Inggih punika yadun sakiyun, wong sing entengan, wong sing demen tetulung, wong sing sregep sedekah. Dawuhipun para sepuh, wong sing sregep sedekah niku ora roboh saya bakoh, ora melarat saya kuat, ora rugi saya bati, ora lokak saya kebak, tuna satak ning bati sanak. Niki bondo sing dienggo sedekah, ora roboh saya bakoh, ora melarat saya kuat, ora rugi saya bati, ora lokak saya kebak, tuna satak ning bati sanak. Niki bondo sing dienggo sedekah.
mana hosomalun min sodahatin bal yasdat bondo sing mbok nggo sedekah bakal ditikelke matikel kalian Allah Ta'ala dilipat gandakan matikel niki bondo sing dinggo sedekah. Nek enek wong guyung niki kok wonge sugih tapi cetil medhit pelit pahit niki kula gambarne kaya woh maoni campur godhong kates diublek karo aspal kei cem-ceman ula weling tambahi gambir blitar pahit. Wong sugih kok cetil kok medhit kok pelit niku nuwun sewu kula gambaraken kaya dene pentil ban utawa roda niku lak mesti ana pentile. Pentil niku dikompo angin gelem mlebu tapi angin ora gelem metu. Dadi wong sugih sing medhit kaya pentil. Lane wong kene iki nek wong sugih kok cetil sampean celuk pentil gitu. Pamane kaya nuwun sewu Pak Lurah ngeten iki kok ning desa bareng kok nyumbang kok ning 500 iya berarti Pak Lurah niku termasuk Pak Lurah mboten kurang ajar iki sampean kowe duwe dendam apa lho rumangsamu karo lurah kok Pak Lurah mbok pentil-pentil niki lho rumangsamu kok yo ngesakne pembawa acarane kok mosok dimohon dengan hormat kepada Bapak Lurah pentil lho ora menak kok iso Pak Lurah mboten Pak Sumino mau wis nyantuni anak yatim kok ora pentil iso. Kowe engko bar iki engko tak sangoni dhewe tenang lho ya. Meneng ya aku tak sangoni dhewe. Ya. Piye muni piye kowe? Muni piye? Wong sugih nek cetil niku ibarate kaya pentil. Ban niku nek dikompo pentil angin gelem mlebu tapi angin emoh metu niku gambarane wong sugih sing medhit kaya pentil. Lah angin niku omong-omongan karo pentil Bu. Til apa ngin aku tak metu ya gak iso wis kadung mlebu gak iso metu. Angin iso metu saka ban niku syarate mung loro, siji nera bocor ya bane mbledos. Padha karo wong sugih niku nek cetil utawa nek medhit niku syarate ya loro, nek gak kemalingan ya omahe kobong. Sampeyan rungokne Pak Buni ning ayat ge enek ning kitab ge enek tapi omongan kuwi senek seminggu lho mandi tenan Pak niki. Mulane nek sampean kepengin sugih sampeyan ya kudu gelem sedekah. Bondo sing mbok nggo sedekah kalian Allah Ta'ala dipun lipat gandakan matikel ora saya lokak ning saya kebrak ora saya roboh ning saya bakoh niki bondo sing dienggo sedekah. Ciri penduduk swarga wajahnya selalu berseri tersimpul senyum, sing iso njaga omongane, sing iso njaga lesane, sing loro duweni ati sing resik nyambung karo Gustine, sing nomer 4 wong sing entengan, tangan sing demen tetulung, wong sing sregep sedekah niku calon penduduk swarga. Allahumma. Pak Kades nggih Pak Sumino wae rumiyin ngasta wonten ing TNI ya. Angkatan Darat. Hebat tenan asmane Pak Sumino. Sugih bondo sugih donya ora dienggo awake dhewe nanging bebarengan karo masyarakate mbangun desane desa Guyung supaya maju. Allahumma. Mikirno masyarakate rino lan wengi supaya desa Guyung semakin hebat, semakin bermartabat dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Sumino napa melih menawi mangke nambahi sangunipun kula dongakne mugi-mugi Pak Sumino seger waras panjang umur akeh rezekine. Allahumma.
pun kula artekne Pak Sumino nggih. Lurah kula niku tahu Pak kula artekne jenenge ngeten iki mulih kula diamplopi sak yuta. Niku lurah ngen kula. Tapi nek lurah guyu nggih mbuh marayo lagi pisan. Jan nggih panitia matur nuwun sedaya. Wah jan monge sitoke ngombene telu. Enek degan, enek kopi, enek aqua. Nek unjukan teng dhuwur meja ngeten iki pantes Bu, tapi nek jajanan teng dhuwur meja malah kaya wong tunggu warung aku malah. Mboten pantes nek unjukan ngeten iki pantes, tapi nek jajanan iku biasane kalih panitia niku langsung dilebetne mobil biasane ngoten. Mboten biasane nek kula pengajian teng pundi-pundi biasane ngoten. Mriki napa mboten? Mriki mboten? Nggih pun malah ngono. Nggih tuku dhewe. Calon penduduk swarga wonten sekawan sing kula wau kula aturke. Tur nuwun sewu. Panjenengan arep mlebu ning swarga niku ora gampang, Bu. Panjenengan mlebet wonten swarga niku mboten gampang. Ana pitukane, ana karcise, ana tikete. Wong arep nonton voli niku lho, mlebu tuku karcis, tuku tiket. Nggih napa nggih? Nonton arep delok pasar malam kuwi tuku karcis, tuku tiket, delok orkes, delok dangdut ning tawun niku lho tahun baru. Tuku karcis, tuku tiket. Lah sampeyan mlebu ning swarganing Allah mlumebet wonten ning jannah. Niki yang butuhno karcis, yang butuhno tiket. Tikete swarga niku enten telu. Iki nek gak bolo dhewe ora tak omongi. Tiket swarga niku enten telu, Bu. Sing pertama nopo? As-sholatu ala waktiha, salat yang tepat pada waktunya. Sing nomor loro nopo? Birrul walidan, bekti hormat ning gone wong tuwa. Sing nomor telu nopo? Jihad fisabilillah, berjuang di jalan Allah. Tiket sing pertama as-sholatu ala waktiha, salat sing tepat pada waktunya. Tong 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 masjide sih kotong, deng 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 masjide sih sedeng. Aku apal karo wong guyung kene, angger wayah subuh kok neng masjid enek Allahu Akbar, Allahu Akbar, kabeh langsung tangi, langsung budal neng sawah. Dadi iki tandur. Sapa muni masjid kae subuh, alah nini potonganmu kok iso. Kula niki apal daerah kene niki lho, masjid niki subuh paling pol iki nek ra loro ya telu. Wis imame tuwek latah pisan. Jamaah kur loro ngono andine gawe sawu subuh vakum luruskanlah sopmu. Sop sing ngendi lho. Wong loro kok kon lurus nek. Wis imame sepuh, imame tuwek latah, kurang ajar jamaah neng guri, mulai saka luar negeri HP-ne gak diselen, imame latah walab dolin amin. Lah kok guri HP-ne dering muni tololet telelolelololet tololelet telelolelot, imame katut bismillahirrahmanirrahim kul wallahu ahad. Masa enek surat Al-Ikhlas kok gawe ser buka sithik jos ganjel tong masjide sih kotong deng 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 masjide sih sedeng. Wong sakniki niki krungu swara adzan magrib etok gak krungu swara adzan isya budek kupenge, tapi nek HP-ne dering muni gage ae. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Apa nek wong wedok kuwi wayah magrib kok ndelok TV jelalah sinetron kesenengane. Zaman biyen kayak Ikatan Cinta antara Mas Al karo Mbak Andin lho, kelewatan sewengi getun tenan. Nggih napa nggih? Yuh
Tur sakniki nuwun sewu, kula titip pesen, titip weling dumateng takmir masjid ingkang wonten ing Guyung. Nek golek muadzin, nek golek tukang adan niki mbok sing suarane apik, sing suarane penak. Kula niki pun survei wong adan ning masjid ning musala niku nek cilik ya keciliken, nek tuwek ya ketuweken. Tenan Bu. Adan ning masjid ning musala ki lho nek cilik ya keciliken, nek tuwek ya ketuweken. Cah cilik kelas 3 SD, sarunge dikalungne, kopiahe diringne nganggo terine ngabang mereke Puma. Mlebu masjid nyandak niki Sri karo dar cempene sapa ya kecepit kene cilik keciliken bareng tuwek niku lho ya ketuweken arep nang masjid melangkah lawang watu mlebu masjid nyandak mikir wong nang warung rasane arep bongko adan barang nggih napa nggih kurang trimo baradan lho nyandak mik ya puji-pujian kaya suarane apik-apik wae muslimin muslimat monggo salat berjamaah ganjarane 17 derajat balen nek ping 20 blas kene sing nyang imam barang ya ora teko-teko akhire guwel lho Pak Tarom cangkemku wis menirem lho Pak Tarom imame lho ngantek diceluk saking glone lah puji-pujian ngantek gak dilagokne muslimin muslimat monggo lho salat berjamaah ganjarane 17 derajat wong ning sawah bah 17 bah 18 nyang-nyangana dhewe enten apa mboten wong ya teka jilbabe biru apa ijo mbok kon ngacung tak fotone nggo kenang-kenangan tong masjid sih potong deng masjid sih keteng ayo sholat yang tepat pada waktunya dimakmurke direjake diramekke masjid nggih Bu nggih wong sakniki niku aneh Pak wong sakniki niku aneh arep neng nggo kelurahan niku nek duantan nganggo celana batikan minyak wangi neng kelurahan neng kecamatan ya ngono nganggo celana sepatonan batikan minyak wangi bareng salat ngadep pangeran ngadep Gusti Allah mit-amit jabang bayi Gusti nyuwun ngapura nganggo sarung yang gluntung baju koko yang ngepir tipis kopiah lho ireng ora coklat ora beladus rawan tok ngono ngadep Pak Lurah dandan ganteng ngadep Pak Camat dandan gagah salat ngadep pangeran wis sarung yang gluntung bajune koko ngepir tipis lho saking tipisnya baju koko niki lho kaos sing jero ngantek kena kewaca aku jamaah neng burine tak waca lah kok semen 3 roda ngono sebelah yo kalpanak imame ngarep dhewe lah kok toko kanca tani jamaah teko ning ngarepku tak waca lah coblos nomor 4 alah ijane masjid apa pasar pindah dandan neng gone Pak Lurah dandan ganteng gone Pak Camat dandan gagah bareng salat ngadep pangeran sing gelar jagat sing ngecet Lombok yuh sarunge gluntung baju kokone wis ra memper kopiah lho wis bladus ngono kae ngoten niku nuwun sewu Pak ngono wis sing tak salahne ora pak-pake ora mas-mase tapi banget ini wong wedok-wedok niku lho tenan kok banget kok Sri kowe iki ngastri barang lho bangeten kok kowe wong lanang-lanange gegere coklat-coklat golekne kowe kuwi lho ngono andene ning pasar anggeruh jilbab mripate ijo kabeh lah wong lanang karo wong wedok pake karo buke lho sugih wong wedok-wedok
Wong lanang iki paling kopiah mek siji kuwi tok ireng kuwi tok. Dinggo jagong ya ireng ning kelurahan ya ireng salat ya ireng salat Id ya ireng. Duwe putih sitok lho hadiah umroh. Tapi nek wong wedok-wedok jilbabe solan salin Bu, solawatan dhewe fatayatan muslimatan iyasinan delok manten sinoman neng pasar lah Sri bokongmu gede sisih kemayumu jilbab niku solan salin saestu lho Pak Istamar jilbabe gonta-ganti pengajian walah ngerti arek nek pengajian wis jam 5 sore wis abus macak ning ngarep lemari bolak-balik pantes iki apa pantes sing ijo ya nganggo wedak 2 kilo dienggo kabeh Sari Ayu Marta Tila Arfifa kosmetik latulit alis ra nyapo-nyapo ya disondelot dikewerok terus digawe jelarit kaya buntut kucing ngene gayane yang gawe hidup pasangan nganggo hidup pasangan diloroi karo sing lanang nyapa gawe hidup pasangan wong lanang nek goblok lho ngono kuwi gawe hidup pasangan nek dienggo kedhep iso ketok biar pet gawe hidup pasangan jelalah nek masang kwalik jan kaya wong picek ngono lho pipi ra nyapa-nyapa ya diblas on lambe ra nyapa-nyapa ya dicet menger abang ngono kan zaman saiki kok enek lipen zaman mbah-mbah biyen urung usum lipen moklek godhong jatinom poklek maklek niki jelalah katutan uler iyuh 2 minggu lambene judir kemayune ra umum modele lah dianggan kalau kaya mbake sing lambi abang lho wih aku wedak apa kok iso tak glowing jan neng kali mancing kok numpak getek wajah glowing kok sikile mlethek hal jare tarah kulino tandur kok Mas sampean nabi wedake sampean baik wih jan damel wedak napa to Mbah malah kelawu niku kemayu Pak ibu-ibu napa mulai nek pengajian ngeten iki ya nuwun sewu jilbab niku modele ya disesuek-sesuek nih pamane dhuwur merah hati ngisor ya merah muda dhuwur ki hijau muda ngisor hijau tua disesuek-sesuek nih kaya buke iki ya pantes Bu kene ireng kene putih pantes Bu sampean pantes Bu jan aja kuning kene ireng malah kaya pentol korek nggih sampean nggih. Ngoten mawon nggih kene ireng kene putih pantes sampean. Ibuke sebelah lho kene iki lho jilbabe sok kerlip-kerlip niku lho. Iya jan. Mbok nuwun sewu iki rada ngisor lipat jeneng pasang idop Bu dadi ben kaya wong nyuluh kodhok. Pantes Bu sampean nggih. Terus iki ngarep dhewe iki ya pantes kene iki ijo kene lorek-lorek kaya zebra ya pantes. Pantes mbak ya pantes mbak sampean kene kuning kene merah hati pantes sing nomor 4 saka kene kena 1 2 3 4 lho kene ireng isor kembang-kembang isor ijo sawang saka kene kaya madu mangsa to kae kowe kuwi lho kok malah sapa ya wong dheke kok kene biru kene kembang kene ireng lha iso kaya madu mangsa ngacak opo to kowe dijane kemayu karo wong wedok-wedok nuwun sewu sok-sok nganggo jilbab niku ya ora trima kene nganggo jilbab lho kene dipasang bros nguri taleni pita samping kei kembangnya mubeng jane sirah apa kijing aku kudu tak sekar ya Pak Bu halo wong wedok niku nek wis duwe bojo Sri rungokno kupingmu wong wedok niku nek wis duwe bojo niku dandan kanggo bojone dandan kanggo sing lanang nggih Bu nggih wong wedok nek duwe bojo disebut istri niku berhias niku dandan kanggo bojone
ora kok arep budal pengajian dandan cuantik ning pasar dandan wayu delok manten dandan bahenol aduhe okonge bareng ning omah ngelomprot nganggo daster coklat tamoh gurune pedhot sitok ngono lho pilingane ya dikei koyok lah sawak ambune remason sing lanang cedhek nyedaki lho katek gebres ya bolak-balik. Nah, bener Pak, rungokno Sri kupingmu kowe. Daster coklat tamoh pilingane kei koyok sawak ya ambune remason brambang bawang lombok jak turu awor ya ora nyegeri blas turu nang sandinge suarane iso ijane wong apa diesel kowe iki jak turu awor ya ngorok diambung angop keloni malah ngentut lah kok ya awet men to nyawamu Sri kowe iki dan berhias seorang istri niku kanggo bojone nggih Bu nggih Mbak nggih sing lanang pake ben betah ning omah niku sing wedok kudu iso ngrawat awake kudu iso berhias kanggo bojone sing lanang ben betah ning omah wong lanang-lanang iki ana kebebasan aja mbok getaki ya aja mbok sentaki ae modelmu karo sing lanang wanine ra umum ora parang ya Bu nggih rumah tangga sing diarani sakinah mawaddah warahmah niku nek sing putri bekti karo kakunge sing kakung bisa ngayomi karo keluargane akhire dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah terus salat bebarengan jamaah bebarengan ning masjid salat yang tepat pada waktunya minangka pitukon minangka karcis minangka tiket panjenengan mlebu ning swarga sing nomor loro tiket swarga sing nomor loro birrul waliden hormat bekti ning gone wong tuwa menika pangeran katon Gusti Allah sing nyata mandi-mandine donga dudu dongane wali dudu dongane kiai tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu utamane wong tuwa wedok mulane aja pisan-pisan anak wani karo wong tuwa aja pisan-pisan anak nglarani atine wong tuwa aja pisan-pisan anak gawe gelo ning gone wong tuwa bungahno senengno mulyane wong tuamu nggih Bu nggih sakniki kathah Bu anak karo wong tuwa gak loroan akeh nggih napa nggih nggih napa nggih mantu karo mara tuwa gak akur enten napa mboten kathah napa mboten anak karo wong tuwa niku lho gak akur nuwun sewu Bu sampean kula critani mbok sitok niku ngopeni anak 4 ngopeni anak 5 ikhlas ora sambat gedheke putra-putrane dadi wong sing berhasil putra-putrane dadi wong sing sukses mbok sitok ngopeni anak 5 berhasil ora sambat sukses tapi sakwalike anak 5 ngopeni mbok sitok urung karuan nek kowe iso nggih napa nggih pamane anake sing nomor 1 ning Guyung nomor 2 ning Randu Songo nomor 3 ning Maspati 4 ning Jakarta mbok dioper-operne rasane lek aku mbok nyapa kowe melok aku ya apa melarat ngono lho melok anakmu sing Randu Songo wong sugih sawahe ombo terne nggone anake sing Randu Songo tekan kono ya nyapa to mbok kowe kirine barang sing ngopeni kowe iki lho sapa aku ki ora tau ning omah sawah sak menembane nek aku sing ngopeni iki Mas ra kopen kowe ning kene kono lho melok anakmu sing Surabaya gowo ning Surabaya ya ngono
Nyapa mbok kowe ning kene barang? Sapa sing ngopeni kowe? Aku lho mulih ku bengi-bengi tiwas aku pen kowe kono melok anakmu sing guyung lho. Mbok iki dioparoperne nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tur sakniki melih wonten fenomena terbaru. Yutun, apa tak Sri? Jare Mbah Yem ning rumah sakit. Lah sampean malah ning omah. Nyapa ora ning omah? Darsono ya wis ning rumah sakit, Kamto ya wis ning rumah sakit, Agus ya wis ning rumah sakit, kabeh-kabeh kok ning rumah sakit. Lah kok sing ngopeni pedhete sapa lho? Mbok kalah karo pedhet. Ya. Enten apa mboten ngoten niku? Enten apa mboten? Joneh kok anak karo wong tuwa. Mantu karo mara tuwa ki lho gak akur ya akeh. Duwe lemah sak ceblokane sing menehi ya mara tuwa. Lemah sak ceblokan ya warisan kanggone mara tuwa. Lagi iso ngeramik omahe ngeleh kemayune ra umum. Gila aku. Malah sapa kowe iki? Lemah sak ceblokan warisan kanggone mara tuwa. Kemayune ra umum. Batuk kula brusik ya, tak ngombe sik. Monggo, monggo. Ker. Ngoten niku kathah, nggih napa nggih? Lagi iso ngeramik omahe kemayune ra umum. Mara tuwane iki lho jam 6 jam 5 sore arep dolan nggone mantune. Mlaku tini dilorohi karo tanggane. Nek ndi Mbah Yem arep nggone eno. Lah nyapa sore-sore kok nggone eno? Lah piye pirang-pirang dina ora dolan nggone eno? Kangen karo Erpin iki putune. Mlaku tunu tekan ngarep omahe mantune lho, mantune ya wis bengok. Sandale kek njaba ae mbok bar tak pel minggu kepleset malah dibojek kankangan kowe. Mara tuwane ya manut. Iya tak cangkinge sandale, no sandale dicangking. Mlebu omah lungguh kursi iki lho. Urung lungguh kursi wis ditekoki. Engko mulih kok nginep. Mara tuwane ya muni, ya nginep kene wong pirang-pirang dina ora rene, kangen karo Erpin. Mantune ya muni, oleh mbok kowe nginep kene, tapi ya kuwi aja watuk kowe. Nek watuk kowe aku gak iso istirahat, aku ora iso bubuh. Oleh kowe turu kene tapi awas aja watuk, nek ngantek watuk tak kruwes lambemu kowe ngono. Mantu niku ya ngono. Mara tuwane ya manut, ora kowe wis gak watuk. Aku ndek iki wis bar suntik. Aku ora watuk. Tenan lho ya aja watuk. Ora. Kelakon turu nggone mantune. Biasane ning omahe dhewe watuk los. Bareng turu nggone mantune wedi karo mantune. Watuk lho dimpet. Watuk, Mbak. Ora. Ora. Akhire gak kuat ngempet. Metu ngguri mak. Iya blas ampas-ampase katut kabeh terusan. Aja nggih Bu nggih. Mboten pareng nggih Bu nggih. Aja pisan-pisan wani karo wong tuwa, aja pisan-pisan gawe gendane wong tuwa, bungahno senengno mulyane wong tuwamu. Mlanipun nuwun sewu. Mumpung menika wedalipun wekdal ingkang sae, wulan ingkang sae, kula ngajak dumateng panjenengan sedaya, monggo sejenak kita tundukkan kepala. Ndonga ning gone wong tuwane dhewe-dhewe. Ndonga ning gone wong tuwane dhewe-dhewe. Sing isih urip didongakne muga-muga panjang umur, akeh rezekine, sehat awake. Tutup gone momong anak putu Allahumma. Sing wis kabundut, sing wis sowan ana ing ngersaning Gusti didongakne muga-muga padhang dalane jembar kubure, diapura dosa keluputane katampi sedaya ngamal ibadahe,
tak papan ke kadaku umat Kanjeng Nabi lumebet swarganing Allah Subhanahu wa taala. Allahumma didongakne wong tuane dhewe-dhewe sing tesih sugeng, muga-muga panjang umur, sehat, akeh rezekine, tutuk anggenipun momong putra wayah. Sing wis kapundhut surut ing kasedan jati, muga-muga padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane katampi ngamal ibadah kedaku umat Kanjeng Nabi lumebet wonten swarganing Allah Subhanahu wa taala. Monggo sejenak kita tundukkan kepala, ndonga dhewe-dhewe kanggo wong tuane dhewe-dhewe, awake dhewe sebagai anak njaluk ngapura ning gone wong tuwa, didongakne wong tuane dhewe manjing ana ing kasuwargan jati. Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi tanpa iringan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ingkang Maha Welas saha Maha Asih, mugi dipun bikaaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih. Ya Allah, mugi-mugi pinaringan panjang umur, seger waras, kathah rezekine tutup anggenipun putra wayah. Ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Pangeran katonmu ya wong tuwa, atine aja mbok gawe lara, bungahno senengno mulyakno supaya uripmu oleh ridho. Sallallahu ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ingkang Maha Welas saha Maha Asih, mugi dipun bikaaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih. Ya Allah, mugi pinaringan padang dalane jembar kubure diapusa dosa keluputan. Ya Allah, katampi ngamal ibadah kadaku umat Kanjeng Nabi lumebet swarga panjenengan. Ya Allah, hatine jogonen kang utama, butuhe yen iso cukupana, karepe ayundang laksanakno, wong tuwa kunci sukses dunya. Sallallahu al-jannata tahta hafdil ummahat, surga di bawah telapak kaki ibu. Hormatilah kedua orang tuamu, hormatilah kedua orang tuamu, jangan sekali-sekali engkau menyakiti kedua orang tuamu. Sallallahu alaihi wasallam. Sangang wulan 10
10 dina ngandhut sira ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba lairke totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu ridallahu fi ridha walidaini wasyuktu wa usikil walidaini ridho Allah ridho kedua orang tua murka Allah murka kedua orang tua sallallahu wong tuwa iku kerjane sora ra ngerti wengi kelawan rina atine aja mbok gawe lara wong tuwa ucape iku sabda sallallahu Allahumma firli dhunubi wali walidayya warhamhuma hamma rabbayani saghira Allahumma firli dhunubi wali walidayya warhamhuma hamma rabbayani saghira Allahumma firli dhunubi wali walidayya warhamhuma hamma rabbayani saghira sallallahu sing mati ayundang didongakno kubure padha siarahana dongane anak sing dijagakno ngentengke siksa munggah suwarga sallallahu sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba lairke totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aja pisan-pisan anak gawe loro gawe gelo ning atine wong tuane. Bungahno senengno mulyakne wong tuamu. Selawase anak utang banyu cacahe 5 ning gone wong tua wedok. Selamanya seorang anak tidak akan mampu mengembalikan 5 air terhadap seorang ibu. Yang pertama air ketuban tatkala ibu mengandung. Yang kedua air darah nalikane ibu melahirkan. Nomor 3 air susu tatkala seorang ibu menyusui putra putrine sehingga putra putrine dadi putra sing soleh lan solehah. Sing nomor 4 air keringat tatkala seorang ibu momong mengasuh gula wentah putra putrine sehingga putra putrine dadi putra putri sing sukses dan berhasil. Sing nomor 5 air mata seorang ibu nalikane seorang ibu sujud di bumi tembus tekan langit sapitu ndongakne kanggo kesuksesan keberhasilan anak-anaknya sehingga anaknya menjadi anak yang soleh dan solehah. Anak gak bisa bales air ketuban, air darah, air susu, air keringat dan air mata seorang ibu. Mulane hormato bektiyo nenggone wong tuamu, ridho pangeran ridhone wong tua, murkane pangeran murkane wong tua. Birrul waliden bakti nenggone wong tua. Sing nomor 3 tiket swarga jihad fisabilillah. Berjuang di jalan Allah, jangan mengkerdilkan makna jihad hanya dengan memanggul senjata, membawa bom, gawa nuklir, mecahi kocone Cina dengan berteriak takbir. Senes niku sing diarani jihad. Tapi sampean golek pangupa jiwa kanggo nyukupi keluarga, nyambut gawe nggo nguripi anak bojone niku termasuk jihad. Tolabul ilmi golek ilmu nyekolahne putrane niku termasuk jihad fisabilillah. Muga-muga dengan penjenengan as-sholatu ala waktiha, sholat yang tepat pada waktunya, birrul waliden berbakti ning gone wong tua, jihad fisabilillah, berjuang di jalan Allah, dadi serono penjenengan, dadi tiket penjenengan, dadi kunci penjenengan lumebet wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi sidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan.